ini dulur molen. Ini ono onde-onde kalau molen lho. Iki molene. Nah, iki onde-ondene lur. Ngeten iki budal jam pinten, Pak? Jam setengah sekawan. Oh, jam setengah sekawan ya. Mantuke? Telase? Mboten mesti, kadang nggih jam 11, kadang jam 11, setengah 11. Nggih. Rezekine cetek nggih sore pun mantuk. Oh, ngoten nggih. Rasan napa mawon iki? Pisang coklat, Pisang coklat, ketan. Ngoten nggih diuntir-untir ngoten. Nggih. Digolong. Digolong lur iki lur. Molen lur. Loh, iki gedange lur. Oh, dikeki meses lur. Iki panggone nduk kene lur ya. Nduk ngalep TK Negeri Pembina Bareng Jombang Jawa Timur. Nah iki wong dodol molen. Enten iki gedange teles pinten, Pak? Sedinten. Kadang nggih 3 sisir, sekawan sisir, mboten mesti, Pak. 3 sisir, 4 sisir lur. Sehari.